Oh. Samane jan golekane jan wangel. Lah apa? Ngali yo wis. Kudu tenang aku saiki. Lah nek papan keramaian ngene iki? Mang sepi. Saiki tambah rame yo, tambah seneng aku. Oh, anjir koclok niku. Karepe sampean niku ya apa? Ayo Mas, mulai golek mak sampean niku. Apa Mang goleki aku? Gak. Wis mulya. Disio wis. Sampean nggo sangu ah. Minggat iku. Lah, diriku iki aku mangul kok ora nggo sangu, ya ora nggo bontot. Ini keluwen ya aku. Ngono minggat. Kok akal-akal kate minggat barang. Opo ini iki koyo-koyo minggatku gagal malian. Ya wis ayo mulai. Gagal. Kon mesti maksa kon. Lek kon anu mulya dhisik wis pesen omah. Lek aku keluwen nang kene. Kok aku tak mulai kon masak ayam bakar ambek rendang ati ta opo ngono lho. Dhisik wis. Oh, anjen preman tae. Ngono akal-akal minggat barang anjen wong koclok niku.